Mbut gawe rung sak pratelon wis ora roh si A B C D E F G. Ngene iki ajar-ajarane Mbah Wandi Suruh. Aku ki Mas sampe bingung. Aku ki ning daleme Mas Wito ki dapuk apa ngono ki. Lah. Tapi ya piye, sing penting pokoke sasonane regeng, sasonane gayeng, tamu ingkang sampun bludak sampun kepareng sowan rawuh. Saking Laladan Putih kemawon, saking Trenggalek, saking Pacitan, saking Ponorogo, saking Mojokerto, saking Mediun, saking Surabaya aturaken sugeng rawuh. Ngoten ta Mbah Wanti. Jadi lek ketok ora ketang sak kecap rong kecap aku ngomongin ketok lagu nyambut gawe. Nah, ngoten. Nah contoh ning kene ming jagil. Nggih, sasampunipun beksan ingkang sampun katuraken wonten ing karsa panjenengan. Kalau wae kasampun dipun aturaken sesarengan kalian kadang-kadang paguyupan Wiro Pradonggo ingkang kagolong paguyupan Mudi Rukun mijil sowan saking Laladan Nglumpang Klebeng. Leres Mbak Ji. Panggul Trenggalek. Mugi-mugi kanthi wontenipun seranipun sowan kula sakadang Mudi Rukun ugi sedaya cacahipun Ibu Waranggono ingkang sampun kepareng derek sowan ngabiyantara nyugadhanipun mliginipun wonten ing Balai Wisma. Keluarga Gong Mas Wito estu andadosaken jampinipun saya. Ugi dados regengipun swasana anggenipun gelar gati, gelar hajat panjenenganipun Mas Wito tenasan keluarga ageng. Boten kata lupen ngaturaken sugeng rawuh kunjuk sagunging para tamu ingkang sampun kepareng derek angestreni. Dalasan Hamang Yubagyo derek nuwun, derek dedonga punapa ingkang dados hajat lan niat panjenenganipun Mas Wito dalasan keluarga ageng mugi-mugi tansah dipun ijabah dening ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Kunjuk kadang-kadang ngunjuk meja setunggal kalih 3 sekawan gangsal. Gangsal langkung setunggal, gangsal langkung kalih, gangsal langkung 3, gangsal langkung sekawan sedoso. Lah yo piye wis kadung bingung lara bahasane lho iki. Dipun sekecakaken anggenipun lenggahan Pak Badrun sugeng rawuh yo bot. Napa? Gelo. Siap. Saking meja setunggal Pak Badrun panjenenganipun pepundhen kawula sepuh saking Laladan Dongko. Ya etok-etoke saiki alhamdulillah wis ngagem blangkon, ngagem napa niku surjan. Ya gedhoke wis mening ingkang pinarak wonten ing sasana ngunjuk mejanipun Mbah Pur. Nyanyi yo. Tenan apa ora? Kasambut dening panjenenganipun pepundhen kawula sepuh saking Laladan Suruh Mbah Wati wekdal swasana kunjuk panjenengan. Monggo. Nggih, matur sembah nuwun. Raka Mas Kisut MC Kondang. Sinambing rantu panjenenganipun bawa pramugari kantone sampur. Kula tak nerusne kabar dulur ingkang badhe kagungan kersa sak sapunipun saking dalem mriki. Kantun wulan ngajeng tanggal 1 panjenenganipun Bapak Sajuli Mas Dogol Ibu Titin menika ingkang dalem wonten Klatah Senden Kecamatan Kampak Kabupaten Trenggalek. Menika tanggal 1 bulan September tahun 2023. Lajeng panjenenganipun Bapak Sujito Bakso Ibu Suparmi menika ingkang dalem wonten res area Kaligesing Dusun Kerajaan Desa Petung Kecamatan Dongko. Menika tanggale 3 bulan September nanging taune 2024. Ijik setahun Mas Wito wis to. Iki sing setahun wis rawuh. Masit niki kancane wonten ngajeng tempate sing kosong. Oh nggih. Mas tulung kursine dikondisikan nggih. Lajeng ngemotaken malih dumateng panjenengan sami menika kula namung nerusne dawuh Mbah Demang. Niki dawuh lek becek niku mboten wajib. Ning sing wajib balikne becekan niku pancen leres. Namung
kula lan panjenengan wonten ngandhap terop menika tujuane pados kanca, pados seduluran. Iki insyaallah 2024 Mas Peri karo Mas Juri iki dinane ndang digoleki. Monggo gendinge tayub. Trahing nata bapake kenang garwa risadenan jaya den prayitna den prayitna gone sembrono maneman maneman saji seswa arane basa nawala nadyan nyelemo cempaka raka ecap cempaka rasane mantep gurih ora bakal maneh nadyan siji papane tetep nikmat rasane sing tuwa sing muda udut kak cempaka budhan desa saben warung wis ana aja lali mundhut raka ecap cempaka dewa tirta gone es wanteha mungunendra Prataruna genes wicarane panggalabu negara maneman maneman cempaka cempaka raka ecap cempaka rasane mantep gurih ora bakal maneh nadyan siji papane tetep nikmat rasane sing tuwa sing muda udut kak cempaka kudhan desa saben warung wis ana aja lali mundhut raka ecap cempaka darat matya Sri Mahaprabu Pancala Rama geng kepengin ngestu pada raja putra sarem rasa bapak ya bapak salidang piranti
beksa isin apa genes isin apa yen pancen durung sampurna ruging garwa rama-rama bapakne tole Tresnaweri Jaladara kaya apa kaya apa kang gawe lara wiyaga sayo karya sayo karya gones wulang wido mangsa roang gandes luwes sak solahe sayek
nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku lotu metes nalasi pipiku yen pancene wis ra tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe gelo ati salawase ya Kang Sono lho riwayat omah suwung buka cerita wong yen lagi gandrung ana panggonan nista aku kowe bisa gandeng rasa pawitan ati suci dono rasa wis nunggal sawiji wis mokal babak prasasti wirangi sing padha dilakoni oh masuwung tanpa dimar yen tresnaku ora bakal udar omah suwung tanpa lawak yen tresnaku ora bakal ilang pean gegen latiku kau pasrahke jiwa lan ragamu Sriti padha nyawang omah suwung kang dadi kenangan niki pamundhutipun Kang Iban saking Prigi niki ngelu undangne mantri waras golekne bir Gila arep sehat kapan ngene iki. Mbah Untung nuwun pamunten, Kong. Pamunten lah. Ya. Niki nuwun pamunten katur kunjuk panjenenganipun sedaya kemawon sagunging para pilenggah. Para rawuh kakung Sumawara Putri kang sampun pinarak wonten ing sasana palenggahan. Menika wonten ing sasana palenggahan para tamu wonten ing meja munjuk dipun sekecakaken kanthi mardu-mardikaning penggalih. Yes piye? Sapa ta sing ora pirsa? Sapa ta sing ora sumerap nek dene kisut kene ngendi nggone ya pancen lari gendeng. Sasampunipun
gegedingan ugi beksane kasampun kaaturaken wonten ing karsa panjenengan menika boten katalepen katuraken sugeng rawuh katur kunjuk sagunging para tamu ingkang sampun kepareng mijil sowan saking Trenggalek saking Pacitan saking Ponorogo miwaipun ugi umumipun saking warga masyarakat Joketra Panggul nuwun pangapunten bapak sedayanipun mbok bilih kula mboten saged ngabsen setunggal baka nyawiji minangkani keluarga aku panjenenganipun kadang kawula sepuh Mas Mito hana mengaturaken agunging panuwun mboten saged bales punapa-punapa kajawian namung sami nuwun sami ndedonga mugi-mugi amal Syekh kadarman panjenengan tansah pikantuk saking nugrahaning Gusti ingkang matikel-tikel dalah mawantu-wantu. Gembel kamardikan panjenengan kalanipun teksih kecawan pangandikan saha legar pinarak wonten ing sasana ngunjuk ugi wonten ing sasana para tamu bilih kawula wonten satunggalipun amanat pambiyawara niki lha iki sampe kok ora tak aturne ngipi iki sakjengku ngurip ngaten alah kur pokoknya nuwun pangapunten meja setunggal kalih 3 ugi salajengipun nuwun pangapunten saderengipun ugi nuwun pangapunten ingkang tanpa pinates boten saged ngabsen setunggal baka nyawiji pokoknya sementing dipenakne anggenipun lelenggahan niki wontenipun pambiyawara dumasake panjenenganipun Bapak Daris Ibu Susilawati Kembul Hajat kalian panjenenganipun Bapak Jemadi Ibu Sumilah RT nipun setunggal RW 16 Ngobyok Sumberjo Sudimoro utawi Karangturi Pacitan Jawa Timur dumawah ing dinten Jumat Kliwon malam Sabtu Legi tanggalipun 1 malam 2 September 2023 dening awontenaken sasana hiburan campur sari tayub iki kok reneng neh liyane sapa neh lali ayo mas ngulung mang lali aku wis ilang kok ning kene mas ngulung sing dek kinane awor siap ilang go rene Pak Sudar kok iso moro-moro ngetongi ngene iki Pak aku mulih saiki kok ya ngudi rukun teksih sesarengan kalian kadang-kadang keluarga besar Radista Audio dipun abadikan langsung saking keluarga besar Maset HR Promedia mijil sowan saking Karanganyar Pulit Trenggalek mugi-mugi tansah kinarya lipur jambinipun saya kunjuk panjenengan ingkang langkung dados regengipun swasana 1 2 3 apa Caping Gunung lah iki lho dene pambiyawara ingkang salajengipun dumawa saking panjenenganipun Bapak Budianto Nyi Budianto utawi panjenenganipun Ibu Yati RT 9 RW kalih Ngaran Tengahan Ngulung Wetan Munjungan Trenggalek dumawa ing tanggal 13 malam 14 Oktober 2023 dumawahipun ing dinten Jumat Pahing malam Sabtu Pon wuku mengatal piyantunipun pinarak wonten ing meja mrika pokoke kae terus ngene lelipuripun apa iki kok urung ngene ya pokoke sing jelas omben lah duka pika salajengipun saking panjenenganipun pepenen kawula sepuh Bapak Liswanto Nyi Liswanto utawi Ibu Win RT 46 RW nipun 10 utawi sedasa Gemiring Tawing Munjungan tanggalipun 13 malam 14 September 2023 Rebo Pahing malam Kemis Kliwon Langen Tayub sedinten sedalu kunjuk panjenenganipun sagunging para rawuh delasan para pilenggah kakung Sumawara Putri ugi ingkang langkung katur kunjuk panjenenganipun kadang kawula sepuh Mas Pito ugi panjenenganipun Mas Mbak Win Mbak Mini saya angel iki
Rebo paing malam kemis pon sidane. Nun pamunten ngabali atur ya piye. Ning kene iki rono rene ming diajar kok. Sing jelas tanggale genah pokoke. Mas Lis nun pamunten Mas Lis. Ya lah pagi hadrut ngene kok diantuni karo aku. Nggih. Mas Vito nggih nun pamunten. Agenipun atur pambagya sampur sampun cekap. Kunjuk panjenenganipun sutresna langen tayub sutresna budaya diluhung sampun ngastota kehormatan. Kapurih mundhut gegedingan langen tayub. Mugi-mugi kawula sakadang ngudi rukun mliginipun saged anyaosina lipur kunjuk panjenengan. Wekdal saha swasana kunjuk panjenenganipun kadang wira pradonga.
catur monggo ingkang pikantuk sampur ana losa wana masa salah lana marasuti wahyu bathara kadereng yes narasa mohon dadi wapa punden kula mugi karasa nurunke wahyu bathara ibu tiki tamu mati mangko nawa yutu murun Rama witing klapa maneman iman kelabaken maksimudo ya mas sakleng kene maneman eman wong marati pikir rejo pendek sang bagus puno kawan catur
banjur kelingan anak lah anak biyen tak openi nek saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing tiga ada biyen ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung tak cadangi sego jagung yen mandung tak siling caping-caping gunung sokor bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang aning praja lara-lara senajan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring idi lan pesti ya pancen nggih basicipun tayub nyel dados nggih ya wis ora ketang sak kecap rong kecap pokoke sing penting aku ki muni kita laku nyambut gawe. Kata Mbah Fanti nggih.
San saya sore saya gayeng tamune saya tumplek-blek. Nun pangapunten katur kunjuk panjenenganipun dulur-dulur meja setunggal kalih ugi salajengipun mbok bine kawula boten saged ngabsen setunggal pokoknya wiji. Sing penting minangkani panjenenganipun Mas Pito ugi panjenenganipun Mbak Mini dalasan keluarga ageng matur agunging panuwun atas karawan panjenengan sumbangsih ugi donga pangestu panjenengan ingkang sampun saged kawula panjenengan aturaken mugi-mugi tansah dipun ijabat dening ngarsanipun Gusti Ingkang Maha Agung. Bila wonten selingan iki ngudi rukun, wah ya ngasta lho iki. Ngaten to Pak nggih? Lajengaken kabar dulur ingkang badhe kagungan kersa sak sapunipun saking dalem mriki. Tanggal 1 bulan September Taipani Boyong datang tlatah Karangturi Ngobyok dateng panjenenganipun kadang kula sepuh Mas Daris. Lajeng tanggal 2 menika sampun rawuh panjenenganipun Bapak Nuryono Selorok Panggul. Menika sesarengan kalian panjenenganipun Bapak Tumaji utawi Mas Maji ngerampal mbangun Munjungan. Lajeng ing keringan 2024 menika panjenenganipun nggih ugi sampun rawuh panjenenganipun Bapak Sunaryo Ibu Erna Waranggono. Oh nggih. Menika ingkang dalem wonten tlatah Ngepring Desa Kecamatan Ndongko. Lajeng kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Marnianto Ibu Tri Anawati menika ingkang kagungan Krisna Audio ingkang dalem wonten tlatah Dusun Bakalan Desa Jombok Kecamatan Pule menika tanggal 8 ngantos 9 bulane Juli taune nggih 2024. Mbah Demang Puguh monggo ngersakne nyekar dateng ajeng mawon niki mumpung nggih Mbah Demang monggo Mas iki demange bangun iki nyuwun Gang Doli kangge selingan iki tukang ngendange gendahar sik nggih Kong. Monggo Mbah Demang Puguh Gang Doli ayo Mas nyanti Erwin Mang. Dadak ndelik iki potong gaji iki. Erwin. Ora lho iki jane wong piye to Win. Iya. Cek, wis nuruti dulur Mas. Mas Puguh Kang Doli. Nuruti kangkur. Iki danyange bangun nih. Wah, luar biasa. Piantune ya saya gagah ya saya ganteng. Muga-muga 2024 arep magang dewan kaleksanan. Urung. Jabatannya 9 tahun kok pancen. Nambah. Mbah Pur, Mbah Warto, Mas Jidet, Terima kasih Mas. Terima kasih Mas.